palayuning bola kadya rebut ducung pansampun atabi prapteng jroning pura sang nata tuk sinipo peteng dedet lelimengan pindha bangun ingkang kasaputing lebu swasana negari ing Mandura karana kala semanten Radyan Harya Sencaki miwasang senggonan uman mapakaken juritira para kadang Suta Kurawa ingkang sekawit karo bantanding puting apupuh sumawon para kadang ewa semanten sinareng Kyai Lurah Semar Badranaya ingkang magut wonten Ngronenggana saengga Dyan Senggonanuman miwaradyan Harya Sencaki kagetak blas ical kinedhemaken saking madyaning alun-alun negari Mandura bawane dereng wonten sambeting carita ana madyaning jagating pakliran gumanti wancine wanci Madyaratri sang saya talwararas
ilir-ilir tandure osok milir ijo royo-royo tak sanggo penganten anyar meneno primbet kuwi lu-nyulu nyobano kanggo masuk tata tira Warohing Madya Raras kang rinaras gatining kandha kuda kumedhap kadya kedheping Kanyaramaja kang ngarsa tinari krama Dopyara nuron panjraing sidi natkala semanten Sang Hyang Pratanggapati ingkang gumlewang ana ing jagat kilèn anyar ngimangsa kasanga bawane wonten madyaning jagating pakliran dereng wonten sambeting carita rikala semanten wancine ngajengaken gara-gara bumi gonjing mendel kang langit samudra kocak sumemburat kadya kinebur banyune hoyek samya gunung lemah bengkem matukani katempo bayu Bajra ngekasa jumegluk kekayon rebah kaditen babadi isine kang koro-koro mangkono lamun Cinandra lamating puneng gara-gara kadyahan sakdina bacandraning sang gara-gara miat lang ning kalanggene karaban muncul tenan naga koneng Suram sorot etang pajang Dasramani jalan Saring purnami Nes Rama Rama
gones sayang jati sada gones Rama ujang cerita langgan ning kalapa mas rupeng yarma
gilirane Petruk dina iki aku njejul nang jagating makliran wae ya jan ora ketang jine wangi mlayu-mlayu saka sore mau nyatane tekan bengi iki tumibane sampur nang aku jan aku njedul lancenge melu ngurmati Truk lek nembang Truk oh iya Kang Gareng coba aku tak tembangan nyoba karo kanca-kanca pradangga lagune sing gampang cara biyen lesung jumenglung bukane saka bonang coba kula tak nyuwun lesung jumenglung ja mangga isine nek jaman biyen karang sing jenenge kanggo tandha para mung tani nggone padha bubar panen suarane lesung padha jumenglung merga kanggo nutu pari ingkang wis digawa mulih saka petegalan Cobi Bu Ruby esuk
nyata Bathari Sri dadi putra kaelo aku kaelo aku kaelo aku kaelo aku ngintare kok ngono welake yer barase mbok sing ati-ati sinau gemi padha ngelingana dek nyaploke wine ayo cancut tali wanda aja kena Amma kapur tandur supur Sinawi nyaploke wine ayo cancut kali wanda aja kena ama kabur tandur subur Sinawi Kang kowe mrene Kang iya Neneng nenong An bang apa Kang? Ya kok dhisik kok ya. Tembangan sing penak iki larase gamelan aku njaluk pelok. Oh pelok. Iya. Kowe arep njaluk gending dolanan apa Kang? Kowe njaluk ya kudu tanggung jawab lho Kang. Nggon buka-buka iki gaweanmu ya Kang. Hei ya beres. Pelok iki Kang Gareng. No nenong pambukaning sekar dandang gendres ya netyam babar wertining empat pegang kapisan mang kene dadi pedoman kaping pindho iki hayatan kang nyata pekaping tumindak ing pengamalan PKPing pat mengku surasa sayakti wujud kang panca sila
Oke. Brung brung during brung. Ngene ta? Ah iya. Ya. Brung brung durung dung durung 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 ding dum blum blum. Durung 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 nong nong. Kor mangga Bu. Sinebut eko prasetya iku lekas pangawiting penting noka perluan bebrayan aja mungka perluan pribadi panca karsa satya kanjurung satya pancaan nindaan nalai Pancasila Pancasila nyata dadi dasaring negara. Kakung Putri monggo sareng. Sinebut eka prasetya iku lekas kanjawiji penting noka perluan bebrayan aja mungka perluan pribadi panca karsa satya kanjurung satya pancaan nindaan sarika Pancasila Pancasila nyata dadi dasaring negara. Lelagon P4 utawa pedoman penghayatan dan pengamalan Pancasila. Iki sawetara wis padha kaya arep dilalekake saka lumeng bumi Nuswantara. Ayo padha diugemi dasaring praja Pancasila aja nganti lebur saka ing Nuswantara iki. Iki tembangan nek dimirengake bebarengan karo gamelan kok ora cetha coba. Sing muni aku njaluk mung peking, kenong, kempul, kendang. Karo siter liyane kur tembangan bebarengan karo Ibu Waranggana. 1, 2, 3 sinebut prasetya iku tekan wiji paling noka perluan bebrayan aja mungka perluan pribadi panca karsa satya kanjurung satya pancaan nindake kalima Pancasila Pancasila nyata dadi dasaring Gang mrene Gang ya. Aku tak sangu gending dolanan jebul kae. Oh ngawur. Ya Bu, Bune Ambar. Jebol kaes. Ati was tekane. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajae
wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada bosan sadhe jagat lati esame aperati esami kangen muga-muga tersakekan atiku dadi tentrem amungan netra kadep dari kangen buat sira netra kajep nyajat Mas Gendut. Ayo, tangi yo. Ah, iki aku ku nek suwe ora ketemu karo sedulurku lanang siji iki jan kok kangen tenan. Ah iki. Rada deklak-dekluk kek. Lah iya. Nek bareng krungu gending iki jan mak biar. Wah. Mak biar piye? Mak biar Padang. Wah. Iya, pancen nek bar Madang iki terus mak biar. Jare kelingan koncoku Semarang iki lak ana tukang gamelan sing jenengane Kang Ratno. Pak Ratno. Nah iya. Piye kuwi? Kuwi wonge wuta ora weruh dalan ning pinter. Lah rak ngono. Tahu pas Bali bar main ngene iki tak boncengke undah. Omahe darah Karangjati kono tak bablaske tekan Galpanas. Weh, lah kok ngerti? lah kok elok. Ya iki ngerti wong mongko ora weruh dalan kok ngerti. Iya. Aja ngono Mas Jumadi, omahku ki medune ki Karangjati kok medune Galpanas. Terus tak balikke meneh to. Lah iya. Balikke meneh. Bareng tak babaske tekan ngomahe. Heeh. Tekan ngomahe, tekan kono kuwi kira-kira jam 2 bengi kae iki nyetel TV. Wih, Pas ono bal-balan. Lah kok ngerti? iya. Sewu Mas Gendut niki tipine ngene kula ora dikebyur ngono iki. Weh. Mongko ora weruh kok ngerti nek tipine kebyur. Lah, Terus iya. ngono lecedelo nonton bal-balan terus ngombe wedang kopi nang nggon ngarepane ana wong dodol sego kucing. Heeh, ngombe kopi mik. Ngombe wedang kopi panas. Oh iya. Lah, terus tak takoni piye bar ngombe kopi Kang ngono. Lah kok jawab ki bar ngombe kopi panas jan mak biar Padang. Mongko ora apa-apa kok mak biar Padang. Lah iya. Lah Ya iya. ya kaya aku ngene mengke dadi mak biar krungu gamelan ki ibarate yen jiwa seni kuwi krungu gamelan tok ngono ki ibarate kaya wong apa kae seger tanpa ngombe ngono kae. Padha karo wong wareg tanpa mangan. Ayo jajan sing tanpa Bayar. Sarungan sing tanpa sarungan tanpa ijen tegese iki akeh kancane ngono lho. Iya. Aku bojoku ora munggah rene iki jeneng apa kowe iki? Kene ngateke. Wah. Sinden ki anggere saya wengi semende nggon debok. Mula jenengane sinden ki sikile ditekuk liyer-liyer karo sesenden. Kuwi jarwa dosoke. Nek sing cilik-cilik niku ora patek cetha, baru sing gedhe niki nglendeti debok ngene iki anggere wengi mongko wareg. Anane ngentut. Iya. Kowe ya ngantuk. ora enggak Aku mripatmu kok gatruk. lagune atruk ya Pek Apik ya truk kok. Ya omongane kok diwalik. lah aku ngantuk kok. Aku ki asline karo bojoku lak wingi lagi rada nesu to. Lho neson sebabe Perkara sepele. apa kuwi? Saben dina ki anggere turu kok mengkurep ae.
Mengkujeng. Angger aku ki bali ngene iki turu mengkurep iki bocah ki mengko ora ana perkarane apa-apa kok le turu ki mengkurep. Iya. Lah aku wong jenengane lak ya kok mesti akeh akale to. Lah iya. Sing dikarepke iki piye wong wedok kok turu bendina mengkurep wae. Aku terus golek akal. Piye? Iki tak ge cara iki. Aku arep delalakan dandake kathok ora duwe gombal ora duwe kain. Wah aku mlaku nang pasar golek kain ora ana. Iya. Ora ana duwite sing tak karepke iki. Oh ngono. Delalah ana spanduk, Spanduk. spanduk jamu. Iya. Tak nggo tak gawe kathok. Bareng dadi kathoke lah kok bojoku ki barengan iki maca nggon ngarep kathokku kene iki. Lah kok kaget to. Lah piye? Nggon kathokku ngarep kene tulisane berdiri sejak 1918. Bojoku terus sprene iki wedi karo aku. Saiki dadi rukun. Ya iki rukun lah, iki apik. Gambare berdiri. Berdiri. Gambare. Oh lho. Ning liyane ora to. Tulisan. Mbok nembang mataku men melek. Nembang. Slendro, Mas. Ya. Kok pelok aku seneng slendro. Pelo, Mas. Slendro, pelok ora ana kok pelo. Pelok lo serendro kok. Kowe iki nek jekok sing apik. Sebenarnya tingane Ning ning nong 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 nong. sing kanggo tuntunan agama sing rada penak. Heeh. Padang rembulane tanggal-tanggal siji yen uripmu pengen lumayan temenono anggonmu ngaji sholatu wa salamu ala toha rasulillah sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Padang rembulane tanggal loro yen uripmu pengen lumayan aja seneng ngombe pel koplo Sholatu wa salamu ala toha rasulillah sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Padang rembulane tanggal-tanggal telu Indonesia kepengen maju kabeh rakyate padha bersatu sholatu wa salamu ala toha rasulillah sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Repote dadi wong tani sembahyange aja nganti lali apa maneh yen wayah panen sembahyange aja nganti lalen repote yen garap sawah sembahyange aja sak wayah apa maneh yen wayah tandur sembahyange aja mundur repote yen dadi yoga sembahyange ora tau lega apa maneh sing dadi dalang jane bagus seneng medokan Sholatu wa salamu ala toha rasulillah sholatu salamu ala yasin Tumburine kok apik menmu kae. ngopo Iya. Ditotok digaringan wae lak cetok. Kedang. Sing rada cetok sithik. Repote den dadi yoga. sembahyange ora tau lega Pas jope rame, apa meneh sing dadi dalang. jane bagus seneng
Tanggung jawab. Aja nesu. Tanggung jawab. Wingi ki ana dagelan sing ngono kuwi. Terus Piye? Lah 3 dina adem panas terus dadi stroke. Iya mergo omong ya wis kaya kowe. Setrup ki legi. Kae setrup ya, Des. Aja serik. Iya. Diarakno medokan kuwi tegese iku ora ala ning apik. Awike nang ndi? Kok awik to? Apik. Mula pariangi sing apik. Apike nang kene. Piye? Sampean kerep mayang, ora ana wedokan kaya sindan-sindan ngene iki cilaka. Nah, ngono. Soale engko konotasine kuwi ndak elek. Elek. Iya. Ning iki apik. Apa meneh dadi dagelan. Tansah nyembah mring pangeran. Dagelan saka banyu biru. Sing lanang bagus sing wedok kotru welu. Males ke dalange. Mula wong aja seneng. Truk. Upama aku terwelu ngono nek sing gelem ro aku lak bangeten ya. Jane kleru. Kleru. Ha piye? Wetoke ayu lanang kaya asu. Apik kowe timbang asune. Wong pariangi mboyo sing apik. Iki nek suasana isih sawal, sing bodho. Pariane sing bodho. Iya. Dina bodho ayu nglebur dosa. Dateng rencang sederek lan tangga-tangga. Langkung-langkung ingkang sampun keluarga. Atur sungkem bapak lan maratuwa. Idul Fitri katon mriyah kathah tiyang sami bunga-bunga nanging eling dhateng tiyang boten gadah kanthi ikhlas paring zakat pitra paling seneng dadi temanten anyar pengarak bubar pakaiane terus lukar wayah asar wis padha mlebu kamar lanang lan wedok padha pate klekar pating klekar tekan jam 7 nganten putri ngantuk ngajak turu iya sing lanang guyu mateni lampu kuwi mesti nani nuni nani ora cetrake nani nuni alah rasa cetak wis ngerti dhewe kowe terus arep padha kencan Petro Edan kencan dolan kulo syukur oh iki lho iya iki mau piye mengko ngene lho cara-cara kowe meneh ora mateni lampu kok karo kencan lho asem bener iki wulu sukune piye ayo ayo iki tiba apa oh iya mlebu kamar terus padha mlebu kok ora padha apa sing bebrayan dadi ngen ketok le rukun ngono lho katur sedaya ingkang sampun bebrayan monggo sami njagi pirukunan ampun ngantos gadah simpenan nek konangan rumah tangga berantakan aku iya berantakan iya ora apa-apa pengen ngrasake nikmate donya jare selingkuh kuwi ora dosa ning sok nek mati dipangan Sumanto oh kowe kok elek angelekke elek yen Pak Tini dadi dagelan gawehane nang panggung hiburan bayarane rada lumayan turahane nggo tuku cikalan turuan kudu cikalan motor sedan turahane bayaranmu piro sing digeret nggo benang cili-cili kira aku iki sedan ana meneh sing ngarani lawak bayarane ora mundak mulane awan nyambi bakul iwak
nggo nambake gudike bapak. Syukur. Apa pakmu gudigang? Ana meneh sing ngarani dagel. Munggah panggung aku wis kendel. Ana penonton nang guyu kepingkel-pingkel. Bareng aku medhon raiku didublak sambel. Syukur. Kaget hatiku kaget. Kaget iki ngene. Kaget atine iki nang dodok kene. Kaget atine kok wah tekan kono. Atine nyeloro tak tangkis kok. Mulane aja sok ngono. Pariang truk. Pariang gentenan. Pariang ngene watu cilik jenengane krikil. Serok cilik jenengane sotil. Pelem cilik jenengane pruntil. Nempleno ngedodo jenenge peniti. Iki lho peniti. Kok ya naik kabeh ukara iki. Aku sing marahi ya dalange mau kok. Isi randu jenenge kapuk. Sing nggo mangan lawohe krupuk. Dhuwur mripat kuwi bathuk. Ngisor weteng anguk-anguk. Ade anguk-anguk. Anguk-anguk kaya nang WC. Kurang ajar nek iki Mas. Nek mau wedok ya ora iso, ngerti nek iso nyanyi mergo lanang kok. Wedok ya ora anguk-anguk, lanang anguk-anguk. Rumangsaku. Nek wis Mas. Nek. Yo ayo manut. Nek yo nek to ngandani piyai sing putri-putri. Mula sampeyan Mbak kabeh tak kandhani dadi wong wadon kudu sing ati-ati nganggo rok kudu dirangkepi sebab saiki akeh entup mandi-mandi entup mandi marake bingung dikandhani jasa mbeng gunung wong sing entup kala jengking kala jengking kemul sarung amadake ukara kok ngendek ngerem-ngerem Sarunge bintang gajah apik lho apik piye ayo yo jah yo apa iya sarunge bintang gajah apik aku ya iso mangan bakso sambele pedes terus mencret pengedan aku jengkel karo dalange kok kurang ajar isi jagung jenenge janggel nggawa abad rasane peke orang uyuh dadi mangkel mulang uyuh orang uyuh dadi mangkel ayo medun golek tombo pegel rasane gregel Mbak sing apik Mas jaiponge anakmu to iki Truk iya oh mulane pinter banget tanjake to iya sing jenengane gamelan ngene iki mula kabeh nganggo pitutur gek gamelan nganggo pitutur kok iya saka sing cilik tekan sing geyong ting grandul kae pitutur kabeh oh dadi gamelan iki ibaratke menungso lho oh dadi nek sing semene akeh iki sing paling dosa iki gong ya kok iso dadi gantung dhewe kancane kowe karo kae pancen ke manggone gantung saka sing paling cilik peking apa Mas peking kuwi ngelekke aja seneng sumpek pikirane ndak marake koming peking saron aja seneng nasar pikirane ndak kemeron ngono ya
Tembung ngadepi kahanan kaya ngene iki sing adem ngendang rampung. Oh, gender. Gender kudu sing tegen anggone sesender. Bonang. Bonang aja seneng kelebon barang sing ora wenang. Kendang. Kendang utawa kendangan menungso urip kudu duwe teken ndak do tendang-tendangan. Gong. Gong utawa gong menungso urip aja adigang adigong. Oh, kenong. Kenong ken eling nang donya. Oh, ngono ya. Gambang. Gambang utawa gambang kuwi gawe tumindak sing ora mimpang, gampang. Selentem. Selentem utawa selentem. Selenco ing tembung ajining diri saka lati ajining rega saka busana. Siter. Siter kudu siset lan piter. Rebab. Rebab sing diarep-arep tekone abab. Teko kene iki. Nek ora ana abab ora tekan kene ya. Ora ana abab tekan pakis kono padha mayang tekan kene iki. Jedor. Jedor aja jeneng ngejep pikiranmu ndak tledor. Oh ngono ya. Jazz. Jazz ki yo ngelekke dalange. Nek turu entuk miring. Apa? Ndak jazz. Kuwi jenenge ngiler. Aku meneh. Aku ke wis tentrem-tentrem wis dadi wis tentem. Oh dalang wis tentem-tentem. dalang wis trentem barang kok ora. Wis tentem kok di anu. Nyanyi sing apik. Nyanyi ayo sindene karo iki digunakake. Ya, iki tak krungu suarane. Sok kendalo. Heeh. Kowe mbok ora maneka warna. Gek omong-omongan harus ngroke. Sindene ngongkong-ngongkong. Kenate wong aku nang kene ya teles kabeh. Lho, kok gelas aja sak nggon-nggon. Ngono kuwi senengane ora wedang sing. Mula kowe iki Mas. Kancane ora dontok wedang kok wedang jeruk dhewe. Kowe iki lho, apa meneh kaya ngono kok arep ngakoni sikilmu telu wong sikil loro wis nyak-nyakan kok arep njaluk sikil telu. Ha nek ora. Iki dadake kathok kok njaluk gek lengene telu. Apa? Ora ngerti, aku ora ngerti modele, apa model saiki. Akal-akale ora genah. Oh gek loro wis ya aku arep njaluk sing lengene telu. Ayo, Hapus para cilik. Apa? Iramen. Cis. Ira, bojoku cekake ora. Bojoku cekake iki sok mengene njajari kerja keras. Kaya omongane kok ngerti wong Selapraja iki mesti apal. Piye? Daerah Selapraja Magelang, Heeh. Grabak munggah kae. Iya. Ne Yutun sindene. Heeh, Mbak Yune iki. Heeh. Bojone Kang Cek pas omek jambu. Heeh. Lah jambune iki glundung. Umume ya jambu iki glundung apa piye? Tak rungokke. Iyalah jambune kok mlah ngenturit. Ngencurit iki cara gampangnya apa kuwi? Glundung kuwi ngrinding. Oh, glundung. Nek ora KIR dadine apa? Lah jambune malah ngendut. Wong tuku selangi nek cara kono iki toler. Oh, toler. Lah Bu nganu mbokmu lagi ndi ngono nebet ing pasar tumbas doler ngono. Karang iki tembung dialek. Nek nggone mantene kuwi nggone Mas Sugeng Riyadi. Piye? Daerah Kulonan Kebumen kuwi. Heeh. Lah kuwi lagi ngapa? Ya lagi ngacak-ngacak mendang. Apa kuwi? Apa kuwi? Ambo. Kok ngacak-ngacak mendang iki apa? Apa cethake no? Iki GPR kowe. Asik, aku nang Kebumen juga ngatak-atak mendang. Iya aku tahu nang Purwokerto. Yang aku priwe? teko sing di omah kaya ngene ngene. Iyalah, kae penyanyine tekak. Nang kono aku ora tau dikeki sego, ora ono. Ah iya. Anane sega. Bareng wong Selapraja ki nawani udut to. Umume nak monggo ses, Mas. Monggo niki udut ngono. Kono sepeda e. Monggo iku omprong-omprong bacot. Udut ki omprong-omprong bacot. Nek aku ya ngono aku tekok anak Mas, lah bojo kula wau teng pundi? Alah menika teng lebet nembe bacok. Asli. Cara ngombe ngono ki ngulungake tanduk nih monggo niki tambah ora ngono. Ayo monggo hawitul ngono. Hawitul. Ngejok meneh iki hawitul. Hawitul ngono. Udan deres ngono ya udan ladu. Muni ambo ngono nek cara kono ya ora. Piye? Ajidor. Ayo, Nduk. Ora lek kadek iki piye? Adi sekeh-sekeh kaya ngono. Ujak-ujak. Bahasa iki aja digawe. Kuwi jenengane logat kuwi sing penting lak tujuane padha.
Ayo wing gumantung logat cacing apa logat mumet. Nek logat cacing. Ayo bodrek. Nek logat mumet. Ya kombandrin. Kuwi iki obat kok logat. Oh iya. Antuk nak. Waduh, penyanyi iki saiki marang nyok kewan-kewan do ilang iki mergone arek ora wulune kucing digawe iki lho. Arek beda mbek aku ya. Apa? Zaman saiki rombiane beda e. Apa ta? Lah iki kok nek penyanyi saiki wulune do kok njaba. Apa ta? Nah aku kok jero aku isih. Maksudnya iki bathikane. Lah iya mlane kan. Weh ngeteh ya. Carane iki padha-padha ilmu biologi. Niteni wong wedok perawan lan orane iki gampang. Piye? Digaweke blumbang, diseni banyu sing kebak, terus wong wedok kok nyemplung teko siji. Angger nyemplung, plung, banyu ki anteng. Berarti sih perawan. Oh. Nek banyu nek wong wedok nyemplung, plung terus kurumul. Berarti wis ora perawan. Oh. Nek aku nyemplung kowe teko ya wos. Nek aku ora nggo kuwi kok nek niteni kok. Piye? Nek aku ngoceki mik ngene iki cetha perawan lan orane ngerti ketok. Apa perawan lho zaman aku 17 tahun gek kowe ngoyak-oyak aku kae. Gek bojot-bojote kae. Ayo gek kowe gek bobrok-bobrok iki aku ora ora kaya kowe barang iki. Ora iki. Nek goceki ngene iki. Iya. Ning ndang wis muni rondo ndanak telu. Ora sing lanang ora tanggung jawab ngene kok yo ngene iki. Teh pundi lek. Nek iso nek tuwa ya padha wae nek goceki mik yo. Takoni wong, teh pundi Mbak? Ngelek tanggapan nek. Selamat pagi, Mbak. Nggih, selamat pagi. Pagi selamat, Mbak. Belum ngantuk? Sampun. Oh, sampun. Turu neh kono. Jak mbut gawe kok malah sampun. Iki sinden kok padha purek kok madhep rono kabeh iki. Ayo madhep rene, ayo. Kowe iki do keriang. Ayo maeso jenar karo sapa iki? Nyanyi apa, Bu? Silakan. Ana panyuwunan ora, Truk? Ora ya wis sedaya. Kayak sing menakno, ben ra ngantuk ya. Nggih. Kayak apa, Nok? Sing rame ning penonton ra mudeng ya apa. Nganu, langgam kucing garong. Nggih. Oh, alun-alun. Padaku yang amat memalukan.
Hebat. Napa Mas? Cinta tak terpisahkan. Oh nggih. Wah. Sing ngentut ki sapa lho? Dadak omong-omong wong. Mbak yo men wong biasane nang omah ngentut pangan dhewe kok Mbak. Iki lek eneng kancane deh. Wong kok anggriah mene senengane ngetokke rut bintut. Rut Penyanyi bentut. ono sing rasani. Lah piye? Ya ampun mampu brambang goreng. Alah wong mambu damen nek brambang.